Astina Loso Tingil Mas Bagus Nanang Wicaksono. Halo Mas Nanang disunting mes semua. Iya. Arum. Dalem. Engko bedhekan Niken Salindri metu kono apa metu kono? Metu kono. Lho. Ben gruayapan Badan. Aku bedhek. Aku bedhek engko metu dalan. Dasirmu kono metu kalenan bintang tamu pelut. Padane sampean Mas. Metu celepitan. Kaya akeh metu di rumah, kena ya kegrebek kok ya. Iya. Sing pernah tidur di sel. Iya, aku kondang tapi kondang grebekan. Kaya ngene lelakonku biyen apa katamu yen pancene ditinggalke gawe kena ati
Sapa? Pentol. Urung kae diniken. Kae mbokmu Kuwi ngono arep rewang. Kuwi ngono satu. Wis to, engko bedean niken salindri metu ndi para rawuh. Halo. Engko niken salindri metu kono lor kidul tanpa kulon. Ngarep. Ya. Menak anu tok ning jero ae. Menak iki tok ning jero. Wonge lho metu pawon. Lah iya metu jero. Iya. Menak metu jero. Masa menak? Menak tok ning jero. Ih, iki lho malam jemu, Mas. Lah iya maksudnya menak metu jero ngono lho, tok ning jero ae. Ben ora digoyoyokan. Iya. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngapa kok dadak ketemu. Yen pancene ditinggalke. Gawe gelo. Gawe gelo ati salawase. Yo. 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 Ya. Iya sampun ngatur, Matur Mas. suwun lelagonipun gelo sesarengan Astina.